gedang. Ke jeruk ora iki. Iya ya. Ora watu ketara kok. Hah? Perambanan. Ara, kapan-kapan ya? Hah? Oh iya, nek ora iya bener kancane Mas ke iya. Lali. Ring candi to? Putus. Hah? Oh. Inyong lali. Ya rapopo topikun. Halo, lo kayak nentes kayak ijo ya? Tuh kayak ini gue. Yakin nek ngono tak tatak lho. Ngantuk kok. Wong tulus. Guys, ternyata guys di sini rame banget. Akeh sandine to. Nyane bro anak muda jur. Dodolan opo iki salut. Mental iki oke lho. Maksud iki. Iya to ke masyarakat mesti lho ani lho. Kecuali nang toko ya, nang toko beda cerita. Ora nang toko.
Loh kok seimbang yang ki yang? Motornya bodinya GL 100 tapi mesinnya sak Mega Pro. Ngakali ya. Aduh, duh, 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 duh. Utamakan keselamatan bukan kecepatan. Bro. Utamakan ke keselamatan bukan kecepatan. Antus ki ya Pak Polri. Lumayan. Karena kebelah pasang. Kok ini kebelah pasang ya? Tak kira kae sing dombongake Dewi kae.
Salah.